Iya. Lagi ya kerono. Hati-hati kok, aja nang kali. Kem lagu rono. Alon-alon. Awas alon-alon. Awas lo Fit. Coba minggir-minggir. Gak ada hiwa. Gak ada hiwa. Itu dibuka kena. Cek nih jalan buka ya. Eh, uangnya lo enak buat. Aku tak kuat ini. Hati-hati Fit, Fit. Iku ngisore kali lho. Banyu aja ngono. Eh? Aja diingeti kok lah cewek itu yang udah nututi terus kok. Gak nek rono, ora apa-apa kok. Rapet kok kapale. Ngeralon-alon. Berpetualang menjuru kapal. Iku bisa nyebrang ke kono iku. Iya, ombo. Ada hiwa jaringnya ya. Jaring gun jaring hiwa neng laut itu dicuam plong no digelar mubeng terus gue erat mang pirang-pirang awas nak jeblong nak jeblong aja ngidak iseng ngidak ngidak kayu nih. Jaring, jaring ikan. Linggaran kene nyantai-nyantai. Boleh ditumpak kapal meneh. Kapal tumpakno kapal. Ku nggo nganu kuwi. Nggo gelar jaring. Ndek iku dicemplongno nggo nyebar jaring lho, nggo terus. Rau iku. Heeh, iku jaringe ngangkate nggo garden iku. Kae kok ditarik munggah dhuwur. Nggo narik jaring. Ke lampu nih iya ini juga miliaran triliunan kapal ini dadek no
kali banyune miline ora lancar ini kadang-kadang kan kapal. Sebarke kapal cilik-cilik kae. Iku ku kapal iku juri piye sik nek lampune iku lho. Apa sih? Didandani iku servis iku. Nek ngelas kapal apa perahu ya? Ya kapal nelayan. Kapal nelayan sing sakmene-sakmene iki. Perahu cilik-cilik ngono kae. Nek sing cilik-cilik ngono perahu. Kono pinggiran-pinggiran iki teko aduk. Awas panas misalnya. Ya.